jadi ngono kuwi carane ngunduh tawon das. Dadi rasa kuatir, rasa ngundam sing neko-neko demit utawa mbasipun. Tawon das. Ngono kuwi. Iki lho bos per bos. Bensin. Pertalit. Kowe Pak Yai. Weh, wayahe teng aku, jayu teng aku. Pak Yai. Kuwi Mas, kuwi tunggu nganti suarane ra ana gembrulak kuwi kumpris nang kaya anu. Terus kaya banjir ngono kae lho. Terus dobo. Ya rasah. Rasah dobo iki tunggu nang kowe. Ku jamuni kuwi. Ana pasir ra, njaluk pasir. Won dias. Terus kok mambungan bensin. Are kok goreng apa pitik? Ora ngalah apa-apa. Bilang wis seneng. Bilang wis seneng. Aku goreng ya oleh. Goreng ora ngalah ya atalan. Ya ra cocok HP mundek ku ora e. Beri mas, dua setengah dia. Ya, padi. Wes ramu ni, wes nyenyet. Aduh, mana lagi? Langsung sini. Dia nasi yang terang black. Sejak. Yo, sing jero wis pingsan. Sing jero kan jane sing tau kan. Nang semapot nang ngene kok. Semapot tok iki. Oh. Mati ku. Ku do mati ya lawane. Do mutu ra iki. Semapot. Wis semapot to? Wis. Tak banyu donga ni wae. Lihai tenan iki. Pon rampung. Deal. Sak anu ora apa-apa, ora apa-apa. Tarik mungko. Oh ya wis kemu pisan. Ah, entuk. Iya, canggih. Iki bensin. Bensin. Lho, kok yang ngene. Wis tenan. Mati kok. Sudah mati iki. Semaput kuwi engko dobong. Sing kuwi engko dobong. Apa kok akeh? Dobong iki. Pirang soalnya engko urip meneh iki. Wah, sampe tenan semaput. Oh, ndak. Ya sing yo. Lagi mancing ra kuwi nak mancing lho. Iki tawon. Barisan aku. Aku barisan. Kurang nongol. Jadi, sering jerawat kamu tu masih beranu ya bertingkat-tingkat ya. Iki madu abi. Betul niki gendon anak aneh. Oh. Kurang enak wina sing doyan. Tapi ambil alergi nih alergi yang blentong-blentong. Ya. Puasa ni puasa. Ini tu dubung ni. Nerat dubung rep nih minggu. Oh. Puasa ni. Berapa jam tok? Wih. Berapa jam kuwi urip neh wi? Semono kae. Kita lain, kita lain, Pak. Di nganu. Ditambahi bensinnya mau, Cang? Ngene wae, cukup. Ngene. Cukup wae. Mantel. Opo? Nah, sumet ning kono es anu. Ya ana ning urip neh. Nek urip meneh golek ing anu tok ambune dhewe to. Ora. Wis ra ngono iki, fair terus. Salah ni, Pak. Aku dia. Ini gua bensin. Kemudian ni gua. Ini rak eh. Ya, sing ado. Ah, loro apa telu bareng. Rasah rumpa ayu. Ya. Tawon tadi sudah dibakar. Wah, ketan jeruk orang itu. Ketan jeruk pun tak yang ngobrol.
ibadah, kemudian cara mengunduh tawon das yang sangat berbahaya. Terima kasih, jangan lupa like dan subscribe.